Wanggono Mikir saking kelana Punrogo Tunggu dari kanjeng sama boyong Dewi
bulat aja. Ayo. Coba
kudu arep bae. Mau wedok iki lanang, rene lanang piye? Sik iki mau wedok iki lho lanang ijo iki mau. Sing ijo mau. Iki wedok, sing lanang ijo. Piye min tumpakane piye min jalan lanang min. Gak penak lanang. Lah kok iso gak penak nek lanang tumpakane gronjal. Oh lanang itu tumpakane gronjal. Jelas ini. Coba iya dulu kowe. Dulu iki. Cimplunge ora marek. Lanang. Nek lanang nek lu wong wedok-wedok jelas nguber ya. Iki kok wong wedok-wedok lungguh kabeh kok ngarep. Ayo. Oh, wong wedok-wedok pada tinggal sandar. Kata ditapi. Wah, ciblunge kendo.
Tadi ini temenan. Pegel apa? Pegel. Lagi ku mangane seperti godhong iki. Lagi orang nopo dadi mangane yo iki. Bote. Loh. Aku boleh. Tanganku yo kok terus asu. Jelas mangan godhong iki. Kok dhewe. Nek elek gol. Iki juga tereng dong. Tereng kelawar. Amit Mbak. Namanya sinten Mbak? Ambekan sih. Apa nih? Salah apa Mbak? Salah apa ya? Salah apa ya Mbak? Lama Mbak? Kowe wani nyeluk aku rene kate lapo? Aku gak iki lho. Kok nyasi lho? Panas kula ya. Kok cete gojit. Gojit. Nggih. Wis nggowo sangu nyeluk aku rene. Ajib. Ora nggowo. Lah kok wani-wani nyeluk aku rene. Kurang sangone ngerti digawe. Ya njaluk kok. Kurang buyar. Aku asajib. Oleh ngomong ya. Iki gelasmu. Mbak, ngapunten, Mbak. Niki wonten ngombe, Mbak. Sampeyan ngajengi ngombe napa to, Mbak? Ngombe. Takok apa, Pak? Iki sing duwe gawe sapa? Sing duwe gawe mriko, Mbak. Jeneng iki apa, Mbak? Esman, Mbak. Esman. Misnan, Mbak, Misnan. Terus Misnan. Iya, Mbak, Misnan. Koncoku. Kan Misnan. Mbak, perlu emang moto power Mbak. Mosok. Ayo enggak beri ya, Pak. Jelas menyani murah. Gus Misnan kamu beri apa? Iki ajate apa? Nan. Iki lho Nan. Ngupeni bubuhane rek wis Nan. Iki lho kancamu dadi Nan. Lama Mbak. Ya ate takok iki kajate apa? Mas Nan sunat. Sunat. Lah winginane dawa iki disunati. Disunat tuwiti saiki nek tuwiti. Disunat neh. Jalukan kon rene. Lah iki sing dia wae. Apa omahmu ndi ya? Omahmu ndi? Omahku kabuh. Jadi kabuh tak foto salam. Apa foto salam? Kabuh, Dik, kabuh aku. Ana salam iki anakmu karo Misnan. Walah. Kulo jenenge Misnan. Kulo. Misnan, nggih. Misnan, Pak Misnan iki niki nanu. Tutu iku bojone. Bojone. Oh, wah. Bojomu ta? Kok kaya Misnan? Misnan mriko Mbak Misnan. Diceluk apa? Itu papam ngowel. Misnan, niki kok Misnan, niki kok Pak. Niki lah. Iki lho Pak, kurang ngerti iki nek gak sampeyan sing nambani lho. Alah, lah duwe ijo ini gak waras-waras. Nambani gak duwe ijo. Sampai Pak balik. Alah ya kembet iki kok bawon ngono setane tambah lebone bojo sampeyan kok. Sih, ora pakai ketok. Gambare apa? Gambare wong botak, Mbak. Gambare wong botak. Wong botak opo ae copoten. Kok, Amit, Mbak. Kak, ngawur ae. Oh, iki kajate napa? Nikane sinten? Dani kali Mbak Umi. Nggih sumuga pernikahanipun saged langgeng saklawase Allahumma. Amin. Nyauta Allahumma. Amin. Tungono Dik.
Ya ini setan nih. Setan itu kawas. Waktu suwun, Bang. Ini. Muka-muka Kagem menang. Iki kudu donga sakral kok ya. Iki donga sakral kok ya. Lah kok amin iki kok gane dadi langsung oleh sakral. Mohon dadi barang. Amin lho. Amin lho gane dadi. Wis ora saku. Langsung beb biru kon gak. Ical. Ical. Lewe ical. Mbak. Ical lah. Akeh iki lho. Akeh iki. 1 2 3 4. Loh, mek 1. Ya. Kandhani kok. Pol Bang, waras nggih. Waras mulai Bang, mulai. Mangan sih. Mangan. Gedang. Saya taruh mangan gedang lho. Kembang. Menyan ke arep. Rondo sing lompemu. Wah, cocok iki. Setan kutruk. Saman kalau kayak mangan mantuk-mantuk ndang mantuk. Nggih. Ngene mantuk ya. Saman udah langsung mulai mampir pawon. Engko mantai ini intipan. Kok ngarani intipan ta ya? Kok ngarani intipan. Soalnya di setan ngintip. Ayo makanya matanya tinggi. Saat menikot ada di sendiri. Kau nyekel gedang duitmu gak katut kelakar. Kok seret dulu lho. Lho ya apa tak akut? Kadang katut kelak mang. Iya Mang. Gawe duitmu. Cek ape banyu. Aku makan gak penak gedang kok ngene rasane. Opiak-opiakan. Kalau tewang wedok-wedok itu buku endel-endel sing ora penting. Wis Bapak ya. Pon ngaten mawon. Lah kok mek diluk ngaten mawon. Mahal. Aja ngomong jek kurang. Soale nek kene iki mek pendak sak wulan pisan. Engko nek kapan-kapan nek apa-apa. Oh, sak wulan pisan. Ya aku bendau iki bedok-bedok ngomong iki. Sampai bener aku. Iku lho nek saweran. Enek saweran. Lagu
karo lagu juga saweran ben api. Wes sembarang. Sungguh terpaksa aku menyanyi membawa suara terikat hati. Coba dengarkan aku menyanyi membawa suara terikat sungguh terpaksa aku menyanyi membawa suara dari hati. Coba dengarkan aku menyanyi membawa suara dari hati. Wes, Min, awakmu lho nang ndi? Kok waduh erang, boyo kene-kene ae. Luar sampe teko kebon-kebon nek. Min, ambek ngarit. Sungguh aku malu tinggal berdua menandakan tangan berminta-minta. Oh yeah, melalui lagu untuk hatiku. Sungguh aku malu tiada terkira.
minta-minta karena terpaksa ini ku lakukan, yang ku minta hanya sekedar makan. Melalui lagu ku ketuk hatimu. Alhamdulillah. Alhamdulillah bersama keluarga besar Bapak siapa mau? Waduh gak luwe to. Awakku malu sing nyeru aku karo bersama Bapak Isnan. Semoga acara pernikahan kekali Mbak sinten? Mbak Dani kalian Mbak Umi semoga langgeng. Allahumma amin. Mbak Umi. Lah Mbak Umi. Apa Mbak Dani? Sing ngomong Mbak Dani sapa? Ora iki. Mbak Umi. Mbak Umi apa Mbak Dani? Kalian Mbak Dani. Dani ya. Mas Dani. Loh. Apa iki? Ganten loro ya. Ya iki tak kei masukan. Mana cek buwe kok buka kruk. Mergo awakmu kan wis tahun-tahunan nglakoni sakinah mawaddah warahmah senajan gak dadi awakmu kan roh sing ngadepi ambek sing ngene kan jelas roh ta Amin. Mbok ya dikeki patuturan karo kekalih pemanten kalih. Muga-muga aja sampe kaya awakmu. Senajan awakmu iku Kon ngaku rumah tangga gak tau tukaran kok. Temen. Gak tau tukaran kok rumah tangga. Awakmu Gak tau rumah tangga gak tau tukaran ya aku iki lho. Pisane gak tau tukaran. Gak tau. Kok gak di bojo kok tukaran. Pokoknya kemanten kekalih kula dongaaken langgeng dan duwe anak ya. Kok nek bingung carane gawe Google Chrome Google Chrome X iki piye? Mbah Google iku ya tak kandhani. Sembarang kalir kuwi ana. Awakmu golek tutorial memasak, Mbah Google duwe. Tutorial bekerja dengan baik, Mbah Google duwe. Tutorial apa nih? gawe anak. Lah itu sing gak enek. Lah lek bingung kok celuken aku tak belajari. Iku mang wis ta? Ya wis nek wis. Wong ngono ae kok. Piye katane tutup? Yo, jebrek ceklek. Api. Delok iki. Iku kan iku nutup lawang deh. Nutup aja wayahe. yo bersama Turaga Jaya.